Barokatu wa barokatu. Katoke padha lemes. Coba diabari maneh, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isih semangate yo tetap semangat teman ngaturake dinding panuwun kang mau pepindhan kunjuk marang ngarsane Gusti Kang Murbin dumadi yo no dene apa aku dina samengko kelawan kowe kelakon gelar kabudayan mapan ana ing desa pojok Purwosari kene no iki ngono yo Mak. Ini lagi sepisanan mapan ana ning Punden Rahmatu Sumbina. Iki lagi pisan iki ya Mak. Muga-muga dadi langganan ya Mak. Amin. Sementing ora bundakno aman. Ngaturke dening panuwun dumateng pangarsa desa panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Yudianto. Seneng tenan, Nduk. Seneng mu perkara piye mah jan piyayi kene iki grapyak semanak. Wiwit aku teko paribasane wis dimanggake lho. Wah, jan elok tenan yo Mak. Guyub rukun. Yo ngene iki lho. Warga sing kena dienggo conto, dienggo patuladan tumrap desa-desa sekitare. Kok iso ngono Mak? Di salah satu desa sing mentingno kelawan kabudayan ngeluri marang budayane para luhur-luhur biyen. Aku pitaya kono. Sapa wong sing gelem ngeluri kelawan leluhure bakal pinaringan kamulyan. Lah kok ngono Mak? Lho, saiki salahe apa to, Nduk? Para leluhur biyen gone babat, gone ngresiki wewengkon nek direwangi paribasane adus keringet toh pati lho. Mula yang di cara dislameti ini tak kira kira juga luwih prayoga to. Ngono yo Mak. Aku mau bisa ndedonga marang ngarsane Gusti Kang Murbin dumadi mugi-mugi sak bibaripun to sak paripurnanipun warga ing pojok ngawontenaken adicara bersih desa mugi tansah dipun paringi rejeki ingkang kathah. Amin Allahumma. Mugi sedaya dipun paringi kesehatan. Amin Allahumma. Dipun paringi kamulyan, dipun paringi cekap gampil wilujeng slamet donya kelawan akhirat. Amin Allahumma. Kula dongake sing dadi petani mugi-mugi panenane apik regane larang. Amin Allahumma. Sing dadi pedagang kula dongake mugi-mugi dagangane laris sedaya. Amin Allahumma. Semanten ugi sing urung duwe jodoh, urung entuk jodoh, muga-muga taun iki indang entuk jodoh. Amin Allahumma. Sing utange akeh muga-muga utange ndang lunas kabeh. Amin Allahumma. Nek perkara utang yo gampang. Tak kramo langit kok. Seneng yo Nduk, seneng wajan. Anggone Bawira yo Mang. Nganti kaya ning stadion kok. Sowan rene ora mung ijen komplit pun ditepaki pengrawit sing kondang kaloka saka wewengkon Randu. Pengrawit sing ora tau leren. Sauman nganti 35. Bumun sewu niki yen terus titik saka yuswane para pengrawitku iki Pak. Yo wis rada lumayan. Ame ngomong tuwek ora regi jatuh. Yo wis rada lumayan ning wah. Tabuhane isih prigel. Isih semangate nek ngono tah nom-nom kalah. Matur sembah nuwun. Saking pengrawit condong laras ingkang dipun pangarsan dening panjenenganipun pepundhen kula Bapak Ramijan. Sowan rene
wis ditepaki warang dono cacah ana jiro lupat nempok ana enem ditepungi luwih dhisik karo ngenteni bintang tamune lho bintang tamune sampun rawuh lho dereng iki oh sampun ditepungi sik engko bintang tamune gampang tak direk ditepangan diwiwiti saka sing kono dhewe sing kono dhewe nabrak jalannya Sugeng dalu cahayu romantis karo sing wedok wilujeng dalu Kakang apa lho yumpama bedino bojoku ning omah ngene iki bayi ayemku napa nasi kira-kira ning omah wis kan pakake lagi cuci ora kabeh iki bisa-bisa ngobrol kan mbok canda ora mboten ate nggih ora tau Sugeng dalu cahayu nek pitenganan pitepangan kelawan warga ageng kemaman wonten ing pojok menika nuwun sewu asmanipun sinten nami kula Wiwin Mas Wiwin mijil saking saking kok mijil saking dhewe ya saya sampeyan iki saka ngendi Mas tegese sampeyan iki saka ngendi kula saking griya Kita Pripun tak maksudnya griya suwi-suwi bojomu ya lucu saya tumpake saya lucu padahal lucu tur kentutan lho tapi sini pun dalemipun pundi dalemipun nggih kula saking alamatnya Nggih, alamat. saking Ledok Sambung saking Ledok Sambung nggih mun sewu kang dereng pirsa nggih menika sepeda kula niku nggih menika sepeda nah sepeda iki dijual ngalor ngidul nggih menika simah kula kanca kula dinten nggih niku kanca kaya kanca seneng ya kanca susah lho matur sembah nuwun Mbak Wiwi kok kowe ketone wedi men karo bojomu ya wedi to nduk aku nunut-nunut ora wedi aku yo berarti pas yo karo pisan lerekipun Sugeng dalu Mbak Yu wajar wilujeng dalu wis pokoke ora kaya bengi iki Bapak pripun ketok mencorong dhewe timbang liyane apa kita gede dhewe kok gede to mencorong tenan yo sama kok kene kate sak corong rong corong ora tenan lho berarti sorongnya yang paling boten estu Pak jan rumangsaku tambah sepuh kok tambah umur kok yo tambah ketok mening tambah corongnya ora apa-apa arep sing ngragati kok nuwun sewu pinaringan asma sinten Mbak Yu nderek pitepangan aja dipun tengah pangaken kami sos oh iya jadi gak di brengos dari nenek dia bengos kenapa? aku yang bakal mau gue keserimpet oh bengos juga miring peti lagi kok biasanya saya kami sosokan kono nek misalnya karo kono nek sing miring peti nek bengos ya kono yura bengos toh kami kulo Mbak Novi Mbak Novi mijil saking Menden loro itu sih den kondang saka kula arang kondang nopo Novi wis sarung mumpuni yang samu barang rek wayang jelas iso kerawitan bos campur sari bos kerawitan keri-keri kan main belantik jalan barang lho sudah betul persoalan ora apa-apa kadang jamane kok kulo niku jadi sinau kalian bayar sih Be nggih ya mboten apa-apa jamane lah ketoke kok cocok ya belajar cocok aku kita rasa-rasa iki tenan iki
Aku itu wayangan pengen 6 sakulan ini pengen 6 nah kok pengerawitnya yuk bidu kabeh sendiri yuk bidu kabeh Malah mayo ngoten niku. Jenengan mboten bosen. wah ada laki usum ini loh usum benar Oh, berarti iki mboten napa-napa. berarti apa-apa Maksudnya mboten wonten niku mboten saged pelampak. oke kalau aku dingin buat tekoni regani piro mas jadi kan Aku ki terus mundur wong ketoke mboten candak. Loh, aku buat nyang gelem kok no kamu jadi murah buat nyang kok Aku ya ora lu ngerti. nyang Aku terus golek sing murah to, Mas. yo aja ngono pamane kok pamane aku kok 10.000 ngono ya Ya. nyangen pamane 500 lu piye ngono Wah, pamane 10.000 langsung 10.000 kenyang 500 iku. lho ora apa-apa wong jenenge wong nyang Oh iya. Ya besok menawa ana meneh tak nyang ya, Mas. boleh ora boleh aku lagi akeh iki Mata sampai nuwun Mbak Novi. Larekipun. Wah, jan. Sudah jalu sing tengah. Apa-apa nek tengah itu jan mesti enak ya. Ayo, sudah jalu. Dalu. Ya ini kok. Tahu kok kalem kabeh. Asmanipun sinten Mbak Yu? Ince dalam Dewi Purbaningrum. Jian. Boleh kira padha karo Mbak Novi. Ora tau leren babar pisan. Mula kadejan kanggone piagum pojok iso ditenggani kali piyai siji iki. Sekalane laris ora jamak ngono. Aku ngejob iki 6 bulan sadurunge wis ora kecekel. Jadwal temen nuwun sewasmanipun Mbak Dewi Purbaningrum. Wijil saking Randu Blato, Mas. saking Randu nggih, Mas nuwun. Ora mbok tekoni status e, ora usah. Malah mari ruwet tekoni status. Nah iki waduh. Tepuk tangan sih nek iki wah penting ah. Sugeng dalu Mbak Yu. Ince sugeng dalu. Iki to, iya iki. Malam timbang bojo kok mrida iki kok yo. Sajakmu rek. Kok iso. Sugeng dalu asmanipun sinten Mbak Yu? Asmane kula Wulansari. Cocok kelawan jenenge yo nduk. Kok iso. Ya no. Asmane Wulansari, Wulan itu sing rembulan, Sari iki wis ngarani sari-sari ning rembulan. Oh, Ya ini wae aja. Sumunar kaya rembulan. Mbak Wulansari ini ciri saking Jogja. Loh, dari Jogja. Boleh kok ngewak-wak ta sendiri. Kula saking Jogja Boten nek iki. ngeklek iki kaya gumujen napa-napa kok ngeklek. Nggih, Bu, kula saking Jogja nggih. Tegese Jogja niku pripun? Jujuk saja. Iki wau kula gelundung saking mriku lho. Dari Indo. Lah dalane ku wanjur. Tegese kon dalane jenengan pundi? Niku munggah Enggak sisi itu. sithik jos. Dalane mriki mawon. Nggih. Berarti jenengan niku asli kiai pojok mriki. Nggih, mboten. Mboten asli pojok. Lah lajeng Asli kali tidu masih tiang pojok. namung sapenika KTP rak manggen nggih wonten pojok. Nggih. Nah, lumayan Nduk. Oh, lumayan nggih. Untuk sumbangan iki nuwun sewu lho jenengan nek nuwun sewu lho niki. Mboten nyuwun 10.000. Mboten, maksudnya niku tegesipun Nggih. mangke bijing-ijing niku jenengan umpami mboten dipun sangoni anggih mboten napa-napa nggih. Mboten napa to, Pak? Lah nggih. Sami gak main teng desa jenengan piyambak. Nggih, kalih ngeramekke desa Nah, iku pojok. ngertos kula jenengan wong nggih mboten urun nggih Pak iki kula nggih ngertos. Pun niki mawon urun tenaga mboten napa-napa nggih. Suwun nggih. Oh, sire kok matur suwun ra ikhlas nggih. Matur sembah nuwun Mbak Mulan. Nuwun sewu biasane jenengan niku nderek napa biasane? Asring nderek ringgitan, nderek wayang sering. Kula. Nggih. Dereng kene sampe niki. Lagi pisanan iki. Dredeg kula. Dredege perkara bedane bagus. Wah, dalange cenom. Gemeter kula. Gemetere perkara ojo geter nang ojo wedi lho.
biasanya derek apa cak? Kula nderek dangdut. Niki perdana kula nderek wayangan, Pak. Nggih, mugi-mugi saged lancar terus sinau wonten wayang Niki belajar nggih, Pak. nggih. Maksudnya niku ngaten lho, nuwun sewu. Nek penyanyi dangdut niku nek wonten batesane. Umur suwidak kok nyanyi dangdut goyang nek nggih saru lho. Lha yang ngatur kabeh ya. Lah nggih. Nek wayangan lho kok ngantek tuwek. Kone ngono budal kok. Tenang kuwi budal kuwi. Oh nyendeni dalang-dalang ruwatan ngono. Matur sembah nuwun Mbak Mulan. Pulang Sari. Pulang Sari. Lah ngeten dibablaske. Perkumpulan iki jenenge Sinden Wulan niku akeh. Kondang niku nggih. Niki Mbak Sari mawon, Pak. Oh Mbak Sari. Jadi Mbak Sari. Nek rias yo khusus aja lah. Oh kulino napa jenenge rias. Niki mau diutak-utak Mbak Lilir. Apa nek aku tak melok utak-utak aku. Kok ngakake wong sing utak-utak iki apa nih? Niki lo sanggulan. Oh sanggul. Mboten napa-napa. Lereke. Wah. Sugeng dalu, Nduk. Wah, jane. Nggih, lucu dalu. Asmanipun sinten Cahyu? Nggih, nderek ketepangan nanti kula Dea Sekar Ningrum. Ya Sekar Ningrum. Wijil saking Randu Blatu. Tasih sekolah lho. Masih. Kelas pinten? Kelas kali SMA. Kelas murah SMA. Nggih. Iki lho, Pak. Kelas murah SMA wis gelem mimpian video men karo cagonmu. Cagonmu kelas murah SMA wis dumeteng. Ora patut kabeh. Nggih, kelas kali iki. Mboten ngatur nggih, semangat nggih, Lho. Nggih, mboten. Nggih. Ah, lereke. Ah, iki jan. Saiki Ditekoni sing retek awake kok meh hidup dengane kok. Nggih, sugeng dalu Cahyu. Yes, salah. Asmanipun sinten Cahyu? Asmanipun sinten? Cek nderek ketepangan nami kula Galuh. Galuh. Dokter Kirono. Kelas selesai sekolah nggih. Selesai sekolah kelas pinten Cahyu? Kula nembe kelas gangsal. 5 apa? MI. Sing janji sampean sing riasi sampean sapa lho? Rias dhewe napa? Hah? Sing rias siapa? Iso basa ibu. Sesuk kandhani lho ibu lho nggih. Kandhani ibu nek ngaku benges aja sing abang nemen ngono ya. Kaya bokong. Pencetan lho. Oh pencetak. Oke. Ah, bocah cilik saiki jan cetar bareng. Nuwun sewu ngeten iki bencange jam, nuwun sewu sesuk-esuk. Sampeyan iki yo gelem nampa sangu lho. Pomo disangoni, sangu iki mbok kene sapa? Mbok simpen dhewe apa mbok kene ibu? Kula tumbaske ayam. Tuh. Pon akeh kula ijolke. Ijolke apa? Kambing. Oh, Ini pon akeh kula Jole ijolke sapi. Sampai wis akeh. Kula Mobil. ijolke mobil. Nek mobil wis akeh. Pesawat. Mobil wis akeh, dijual ke apa? Omah. Dijual ke omah. Dari omah wis akeh. Tinggal Umroh. Rabi. Ora lho, kok ora rabi ora. Wah, jadi ini disimpan dicelengi gitu nggih. Wah, jadi hebat. Tepuk tangan. Wah. Iki lho. Tapi wis Apa saiki jenenge? Iki kan nganggo patuladan. Cah cilik wis pikirane iki wis nuwun sewu nabung ora koyo pengerawit kuwi. Padahal kok koyo 50.000 bingung sampe ngentekke. Lah wong itu saweran 50.000 kok. Ayo dari warung. Untuk saweran 50.
Oh, alah banget. Anu lho ayo, wis ora sakaken gunung sing tanpa guna kan bintang tamune. Padimu gareng saking Tuban lho rawuh. Disepati nganggo. Oh, nganggo apa Pak? Selamat. Oh, suwe rajamu. Ayo to, disepati to. Monggo Pak De, ayo.